puji berkah pandonga saha pangestu dening panjenengan sami kang sampun kepareng rawuh. Apa jupunang pinanganten kekalih sampun ngadani akalan kang warna masuha. Menawi dening barang puji berkah pandonga saha pangestu dening panjenengan sami ingkang menika atmaja punang pinanganten kekalih sampun totos yoga wonten sangandhapipun tarung agung menawa kapapak rawuhipun kanthi linembaran puji berkah pandonga saha pangestu dening Bapak Masuki telasan Ibu Sumita. Lakon kula lho inten niku. Inten lho lakon. Oh, Pak. Oh, tamak kula to. Bismillahirrahmanirrahim. Menyingkong mekotan sakit lunturan sekilasaning Gusti kang akarya lokoyo sang hyang permesti. Toyo-toyo pangrawi bawa anak mana hilang ya? Bapak Masuk telasan Ibu Sumita. Agi-agi hamapak praptenipun ugi rawuhipun atmaja punang pinanganten kekalih nenggih kusumaning ayu Tuhana Sira kalayan Raden Bagus Ali Mahfud Sarjata. Bilih kami menika kanthi makin meneh. Ira sang Subo Manggolo. Mah ngare nongkone kalau ngare kayak cerita. Kang apa paes ringgit Purwo. Nenggih sang Subo Manggolo. Begawan Wanara Seta, Wanara ngarani kethek Seta Putih. Minangka dados panuntuning atmaja punang pinanganten kekalih Purwomadya wasana wonten ing arena lenggahan. Menika Hilang deh. tadi terus jumre margani kau kami nggih. Kuwi anak kene wae telu kok. Wong mringkang bener lan muga sliramu tansah menyenangake wedi mring kanista. Ganti alon jumangkah tindaira sang Subo Manggolo. Kang hangi mbok busananira Begawan Wanara Seta nggih kadang kirase kawula Muhammad Zainal Arifin. Ugi nang mriku punang pinanganten kekalih dherekaken dening Rama kawan ibu. Bane dupa, temane duka anak nggurine. Pantunipun kanthi puji berkah pandonga. Sece banyu Saha pangestu dening Rama ibu. ten ae. Ugi beberapa ageng sang pinanganten kekalih tansah menggiya rahayu. Rahayu. Wilujeng kalih sedherek ing sang Bikala. Tebiya saking sangsaya. Sampai anemane Sinangsun. Pininggang menika punang pinanganten kakung hangan busana kang awarna Krisna. Pinalimpik ing rupi ase sumping sekar kantil kang amimbu pekiking punang pinanganten kakung datek. Tembe ingkang menika kusumaning Dia Ayu Tuhana Sira. Putri kang ayu indah sulisting warni jangkes anemane potongane pelinceng e. kadherekake dening Rama kelawan ibu. Pratandha kalamunta tunggu ugi pangestu dening Rama kelawan ibu. Mugi andadosake bebrayan agung risang pinanganten kekalih. Tansah mugi rahayu
Rahayu wilujeng kanisner ing sambi kala tebya saking sang saya. Sinap. Sangklo dhewe baru kawang wis biasa kok. Mantene ra dipelok tisu. Berbahagialah engkau dengan pilihan suami tercintaku, anak. Mantene pelok tisu. Semoga engkau dalam membina mahli di rumah tangga yang baru senantiasa mendapatkan keberkahan limpahan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kini kedua mempelai menuju di panggilan Ibu Haji Fatona beserta wakil Bapak Haji Sana. Wahai almarhum wakil dari ayahanda almarhum Haji Sana, mohon doa dan restu. Maafkanlah segala kesalahan Ali Mahfud. Mungkin di sini ketika masih kecil Mahfud selalu membantah ketika engkau perintah dan taat ketika engkau suruh. Di hari yang penuh bahagia ini izinkanlah anakmu Anu Mahfud bersatu dengan pilihan hati Ibu Hadasiro. Karena restu adalah doa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan marah menjadi murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa yang baik untukmu. Semoga engkau dalam